Sumangga Dek Kartolo kita bersani malih soprate dipun sare. Satrio cilik. Ayo lo. Ya kaya mangkene ayo lo. Iki ora ketemu sembrono banget man we cilik-cilik kaya mangkene. Ayo. Oh. Ya. Oh. Ayo lo. Waduh. Woi. Aya. Ayo ger. Wah. Ya. Oh. Lo. Yeah. Ya, ayo lo. Ayo. Ya ampun. Alon bae. Ayo. Mahesa lo iki. Alon bae yo ger. Lo. Lo. Bacut sama timen amberat rata batawa krimping budali prajurit kuda terus anggapan lemayu tuju balakan suara jambu anitir kaya antariksa bacut cilik-cilik wis pinter jogetane. Oh, enak lho Mas. Mas Brahmanto. Iya. Krimping budale prajurit kuda. Sang ngemprang lumayu nuju palagan swara jambu anitir kaya ning antariksa bacut samandiman abdarata jenawa ayo pada kono lan uga tatanan barisaning para prajurit kudu para satria cilik
Ayo ger, ayo ger. Ayo ger sing hati-hati ger. Bapak Kirana rawuh matur mojo panggung. Sesarengan kalian kanca-kanca panggung rejo. Matur nuwun. Sedaya bala ingkang rawuh wonten dalu punika. Mas. Oh iya. Oh. Hey. Oh plus. Oh. Pancen kepenak lan uga kepenak banget, Pak. Yup lah. La. Pak Yana sesarengan kalian putra payah Mahesa Budaya. Goyang Siti. Yes. Lolelo. Lolelo. Mahesa Budaya. Monggo Pak Miro. Oke, lagu Kutha Galek. Jangan kalian Mas lan Manto. Sing penting tetep sayo lan guyung rukun Pak Miro. Goyang kiri goyang kanan. Kutha Trenggalek. Kutha Trenggalek. Ino bengan gunung-gunung tepung kelan bumine Nawi tanam tuh katon syukur cengkeh turen lan manggis tuai dadom polan turine pulpure mugi datiang rambuyo kondang ningkrap produksi padi Trenggalek tempene alen-alen tekan ponco tanaman penampon kopi Braja Sami Pranyata Syukur
Kutha Trenggalek asik oh
ho ha ho ha lo la lo ho ha up. Ayo le, mas. La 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 la, ayo. Ah, oh, mas. Ayo, lo. Yo. Yo, ah, oh. Ah. Lagi konco-konco meter lagi salam saking konten. Ya. Indo dari Spanyol Prabowo wonten dalam prima matur nuwun panuwun Mas Gatang. Yo. Aom. Jos. Ao. Ae. Ao. Ae. Eo. Ae. O. E. Ao. Ae. Ao. Ae. Jos. Roti kawen
yo he lo ya yo la he lo la ya Aige katuran jenengan Mas Aryo Kapal Ya. Konco-konco saking keluarga Agung Pandi Budoyo Ayo lemas bakrut ayo lemas Bram sak lagu kenapa kangen ya Mas Asep matur nuwun ayo lo sepi sajroning atiku sabu sesliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sok pananggonmu bali bisa kumpul kaya ing uni tau nono windo nono tak enteni ling pucuk ing tresno balong nangka bebasane mung katon sliramu wae aja lali palingku uga menoni mas janji-janjimu aku kan setia satu tansah ngenteni nganti saat kamu Ayo barang-barang bahasa budaya lagi lalu gosing duwe ninggal katresnan rawuh sapa Mas Bram Pato keluar nangis sajroning atiku sawise sliramu ninggal aku apa sira ora krasa aku
Was, ayo etret. Didit. Ayo lo. Ayo lo. Mundur kira. Ayo padha sing ati-ati lo Maesa Budaya. Oh, ya. Yo iki man kowe. Was. Ayo coba minggir Ger. Aja minggir. Jos. Ayo man Pustiti wancine para satria-satria cilik Mahesa Budaya kepareng nyuwun pamit ya man. Ayo man yer kaya mangkene ger olah kaprigelan kuwangipun gladhen jogetan wonten ing dalu punika. Mahesa Budaya. Matur gunging panuwun para satria-satria cilik ingkang dalu punika sampun ngaturaken jejogetan sesarengan kalian Mahesa Budaya inggih ingkang sepindah malih saking Kalisong Ngrawa Tulungagung ingkang dipun pimpin dening Panjenengan Bapak Miswan lan uga para tokoh-tokoh seniman Sriwati, para sesepuh wonten dalu punika karawan Panjenengan